minangka sule tembang lire ngusok pere
dipun susulan mulai saking Mbak Gaston wonten Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Pak Bas wonten jam 12. Oke. Siti Edin kok bagi rata upama permintaannya ditolak dulu nanti malam aja gitu Iya. nggih. Ada apa Ibu? Tembangipun kok kathah sanget niki pripun niki? Nyangon nyitak mawon ngaten nggih Bu. Napa mangke dalu tembange Bu? Napa lagune tak aturi sembarang sing penting apik sing penting berjoget ngaten. Pun kathah ya Bu tembange Bu. Mun sing penting sing nampani Mbak Arum ndak sami mawon ta Bu. Nggih. Timbangannya duwite gak kalong kon jenengan. Ora malah sida eman-eman. jare. Ora sida. Gak sida. Ya Allah nggo eman Bu nek jenengan saiki nek ilang iku malah Alah kudu setengah mati lho. Retiya tak sawer Mbak Arum ae malah hilang ini Kak iki. iso. Sida ta ora nek iya ya tak tampani Bu, kok iso. Ngono dadak mikir 2 kali, 3 kali, 4 kali. Heeh. Matur suwun nggih Sumandi. Anggo di XXXX. Heeh, monggo Mbah aku sik ya in ya Nggih. Mas Ari wonten Madiun Ngawi Mas Ari. Jus Iya. Mbah Kaster, nang mburimu iku lho wae aja tatapi gitarem lho. Kon Iya Mbah wah. tatap gitar. Mbak Kasar yang gurih nek kena danganan gitarem lho. Suwun ya. Ya. Belum
sampun nggih Mbah nggih, jenengan kok teng cepit-cepitan iku Bang ndak piye ngono. Adem Heeh, tenan. temangi matiin ngawi sampun. Yuk lanjutane sing dhisik Noni. noni sik. Mau kondang dhisikno. Ngono ya Allah, nih wis mari apa urung nih? Sudah. Sesok nen arep budal apa mantuk ki hati-hati. Pelan-pelan. Wong kok iso sing dipikir ki ndak apa ngono. Iku apa? Numpak kok iso ngalamun ae. Amit Bu Lagunya apa? Amit. Jogja istimewa Mas Ari. Jogja istimewa Mas Ari. Amit kasih jalan Bu iki. Artise iki Pengalusan. lho, Bu. Weton Solo, Bu. Nek ora nyanyi nang Manggolo arene gak marem ribet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh Wahyu iya Mas Andi, Manggolo. Mas Batik, Oh iya. makasih. Ya, semangat. Tari monggo. Hey. Mi isek timbangane nganu ayo mi isek. Ah iya iya. Hey ha hey ha. Tempe rasane koyo mangan lauk sate. Najanane Saanane. sing penting rokok. Iku mas sepatuku dicolong iku. Ngombe kembang Tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mati tresno kowe kata-kata madu. Rasane wong kang lagi kandro. Tak berjuangke kekancan nur melengkung. Hey ha hey ha hey ha. Ini Hey aku hey ha hey. Kalem nompo opo anane ora bakal mete kowe aja sumelang dina ora bakal ilang ibarat kaya kutha Jogja kowe ten istimewa Iyo. Wahyu Manggolo Was hey. Ayo. Hey ha. rasane koyo mangan lauk sate najan anane sing penting rokok Ha ha hey ha. Ha ha hey. rasane koyo ngombe susu gak usah mencucu terus aku rokoe kata-kata maju tenan rasane wong kang lagi jatuh tak Pak Soti, berjuangke Pak Rustam. kancan nur melengkung Hey hey ha hey ha. Hey ha hey ha. karo kowe Aja. nompo opo anane nang ora bakal mete kowe aja sumelang esok ora bakal ilang Aja. kaya kutha Jogja ben istimewa kowe Siji-sijine aku bangga karo kowe Aja. nompo opo anane nang ora bakal mete kowe aja sumelang tenang ora bakal ilang ibarat kaya kutha Jogja kowe ten istimewa ibarat kaya kutha Jogja kowe ten istimewa Wahyu Manggolo Oh iya, Noni, Oh, thank iya. you, matur nuwun.
Sudah ya, sudah sembuh atau belum lukanya? Sudah. Lukanya sing sisih ngendi ketok ora patek ana nonik kok ya. Nang kene Tricita. Nang kene tok Tricita. Ya wis sing penting hati-hati ya. Nanti Pak Mas Raf ya ki ya. Nggih. Ayang. Ayang-ayang. Ayang gerak cepat sembrowel pepeng musik yuk. Monggo langsung dikasih saja momen. Ayang. Ayang, Mas Udin ayang. piye kabare? Semenjak kamu menertawaiku apa yang engkau dapatkan? Montore ambruk. Mulane gobrok. Dia ini mula tak kon juga kok dealer langsung agak satu kusing pedotan-pedotan. Ketoke ya wis juga ning ra dinggo-nggo Iya kok. Mas. Iya tenan alhamdulillah. Oh iya alhamdulillah. Peteng rasane ati kang nandang seni lian hanya wang aku kula buka tresnan Mas wong ayu tak jaluk aja seleka tresnan pancene tresno kuwi ate pacutan. Asik. ngendi ka tresnan iki yen to aku sliramu ora diakoni Senadyan dunya Oh tadi rapi pisang lho ya kandani kok iso. bakal Gonon lho saken yen yo. durung kepisah mringkang kuwasa. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Nimas mustikaning ati dongaku siji tresno iki abadi do dewa ning asmara kuat ati kula anggen kula apa tresno datang kendhat saking coba karewangi papateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Asik Emily. Jangan Ayo Mbak Ika. Ayo pasukane sawer-sawer. Pirang sasi, pirang tahun sih. Ayo. Kaku kabeh.
saking Sumberjo.